Wahai pemirsa, kembali lagi bersama hai hai hai. Enek sing ngomong alise anyar, yes, alise anyar. Alise ini temblokane dhewe ya. Temblokane sainem dhewe ya. Aku iki kudu bahas apa ngono bingung. Sajane ya ora bingung. Aduh, si Momo batuk-batuk, bes. Si Momo batuk-batuk. Aku enek pertanyaan sing wis pernah tak jawab. Iku wis terdahulu sing lama-lama. Awakmu pernah gawe ogrok-ogrok ngicil karo timun? Tahu ngicil karo terong? Gambas, wortel, pare, timun, terong. Wis tau kabeh 6 cobrotmu iki lho. Nek wis tau tak jawab ya, aku pernah karo timun. Pernah. Iku soalnya wis pernah gue bahas iku wis suwi banget pembahasannya ka zaman-zaman tahun 2023. Tahun zamane kethek ya. Wis tau tak bahas karena apa? Kenapa enak enggak kue timun? Terus engko mau nggih acar ndak. Timune iku sing mbleguk bundek nalika kuwi iki aku yo kaceren, tidak memungkiri fakta. Dan kaceren iku enggak ono veli sing nganggur, gak enek veli sing nyoblos, alias gak enek ondol-ondol silian ondol. Aduh, sponsor batuk lagi saudara-saudara. Aduh, Momo. Maaf. Sini. Terus kenapa saya iku memilih timun ya? Memilih timun karena saya iku memilih timun iku siji tidak kena virus HIV. HIV. Terus nek karo lanangan seringe koyok gonta-ganti lek gak gawe selontongan plastik yo. Mesti wingko wedine yo kena penyakit kelamin ya toh. Kena penyakit kelamin kok iso naman, iso ngetokne aroma tidak sedap yo. Terus setiap aku itu dhisik iku rutin nih gurah bawuk. Aku dhisik rutin gurah bawuk. Terus sempat perawatan nang Hongkong, iku nang Thailand punya ya mang. Gurah bawuk nang tempat Thailand, iku nang tempat spa Thailand, enek gurah bawuk iku jan enak. Terus mengesatkan, mengencangkan gitu otot-otot rongga-rongga bawuk. Jadi aku pernah pernah perawatan bawuk itu harus. Terus nek sering digawe gitu, ora masuk kelewatan timun yo kudu di rawat, diramut. Nek saiki kliwatan apa yo kliwatan abab saiki disebul ora tahu. Sowi enggak pernah disebul sama sekali bolo ya. Ora pernah disebul sama sekali. Terus golek silian manuk yo enggak oleh ya. Ya wis leke sainem kontene perkentuan perngincilikan yo memang sing tak bahas kuwi. Lah aku nek aku seumur gawe timun iku cuma 1 kali. Iku 1 kali pas aku manggon nang daerah Pasuruan. Aku pernah manggon nang daerah Pasuruan. Jadi aku di situ bener-bener kuwacer, bener-bener pengen, dan saat itu posisinya lagi mendem. Iki memang gak pantas dijiru, cuma banyak sing cerita, oke sing komen-komen, jadi tak angkat. Jadi engko kayak gini loh, kayak buka aib gitu. Terus intinya kayak aibku itu ditenteng-tenteng gak komenan, enek sing giring-giring opini ya. Dikirane aku itu dengan masa laluku itu tidak berani membuka di publik. Loh, bejatku aku wani karena apa? Uripku aku duwe apa sing tak duweni iku kok hasilku jeripayahku dhewe. Terkecuali nek aku ki ya duwe mobil, duwe omah, duwe
harta mewah terus lek ngwehi wong lanang iku aku takut ya. Jadi aku iku enggak cewek sing paling enggak seneng di bondo kok lanangan. Jadi masih ya enek wong arepe membuka aibku ya sehitam-hitam mungkin enggak wedi, ngerti ora? Jadi ora usah giring-giring opini. Wong mungkin masa lalu sing kenal aku, ngerti kendablekanku, ngerti. Aku ndablek bukan berarti jahat. Aku nggak pernah menjahati uang, tapi aku selalu dijahati uang. It's okay, tidak apa-apa. Tapi nek ada wong giring-giring opini itu aku merasa gedeg juga sih. Dikirone oh perkentuanku dulu dengan si A, si B, si C. Lho wis tak dadekne konten kabeh, Cuk, tel ya. Ora usah giring-giring opini, Cuk Su ya. Engko lek malah kowe keseret ke dalam jurang, kowe isin. Nek aku ngono blak. Aku seumpama diemoy lanangan, aku ora patheken. Ora nek sing gelem karo aku ora patheken. Tapi kenyataane wah, akeh sing gelem karo aku. Cuma nggak tak publik saja. Bukan uang sing kok nganjuk, bukan uang sing ini bahkan sing tidak ku kenal dari sosial media. Enggak loh, ini orang lama sing ngerti masa lalu aku. Doni Bonangi, kenapa mencari aku gitu? Ini bukan dari orang kenal dari sosmed, dia dari dulu bukan orang sosial media, dia bukan orang sing konten kreator, tidak. Ini orang lokal biasa yang ku kenal dari kecil, maksudnya dari kecil masa remaja ya. Jadi kalau aku diemoy lanangan gak paten, karena hidupku tujuanku saat ini nggak menikah. Aku pernah menikah, aku pernah gagal, aku pernah disakiti, aku pernah loro ati. Kabeh wis tak lalui, wis tak coba, wis tak icipi, wis tak rasakne, dan wis jeru nangis, nibo nangis, susah ngiclik, susah seneng wis tak lakoni. Dadine nek saiki mek dimoy lanangan ora patheken. Ora patheken. Saya mengisahkan perjalanan ini, perjalanan perkentuanku sing apik. Maksudnya untuk menginspirasi uang sing lemah sahwat, sing mungkin kurang bergairah, mungkin sing kurang ngaceng ya, kurang ngaceng karo pasangane. Jadi kontenku ini bukan untuk membuka aib orang, bukan untuk membuka aibku dewe. Gila aibku dewe ini tentang perkentuan, bukan masalah urusan aku jambak kancaku, aku ngene, aku ngono, tidak. Kontenku itu tidak tinggi tukaran sindir-sindiran, ndak. Edukasi iclik, edukasi kesehatan tentang kelamin, edukasi tentang lemah sahwat, edukasi piye carane kentu penak, edukasi tentang ngokop penak, edukasi bau bendak mambu, veli tidak mambu, veli sing kurang ngacengnya atos. Jadi lek velimu, ondol-ondolmu kurang atas ngacengnya, silahkan komentar di bawah. Pasti aku akan jawab. Nek aku ngerti ilmu nekobiologi, aku akan sampaikan. Ya, ngene-ngene pernah dhisik bakul jamu racikan, jamu kuat di kampungku. Gitu. Ora anu teko wae wong-wong. Kampungku pasti oke sing ngerti. Jadi aku juga pernah kerja ngelus-ngelus manuk ya. Manuk sing lemprek iku tak ceng-cengne, tak lemesne. Jadi aku ya menakne manuk ya pernah. Jadi wis gak usah giring-giring opini. Arep ngelokne nembe tukang kentu. Iya. Aku tukang kentu espena. Ya po, aku normal. Normal. Lah saiki logika cewek kentu dipenakne wajar dong untuk imbal balik. Wajar dong. Adewe skincare tuku, wedak tuku, sotek tuku, lek empik bawukmu bocor mok tambel arep mok kokop ta, mok serot ta. Ya ndak mungkin tuku sotek. Masa ijale tuku sotek gak enek, Cuk Su ya, tel. Sapa sing gelem, intinya begitu ya. Ini cilik penak kok dipaidu,
mending ngiclik golek inspirasi ngiclik ya Tel ya wis ngono ae ora usah giring opini